Kuntati Mahabau kumbang ali-ali langgo Arjuna. Nah, sing mburi dhewe iki mau. Sing kok. Diamput iki. Tangan lebokne cangkem. Mangsane enek film dilebokne ora cangkem ngono kuwi. Nyapa to, Truk? Nyapa? Rene to arep banyak. Ono kahanan sing ngelok-ngeloki. Ing atase sing ngarep dhewe iki ganteng Jatmika. Baguse kliwat ukur, parandene kok ditutne kewan papat iki. Gam. Awake dhewe cah papat padake kewan. Betul. Ngarep dhewe jenenge Bulu Semar. Terus sing mecece kuru kira iki tikus gareng. Sing iki dhuwur niki dan irunge dawa jenenge Wedhus Petruk. Lah kowe sapa? Beri Prima aku. Lawase lah Beri Prima. Masamu kuwi mbiyen jaman Joko Sembuh sing main kuwi lho. Iya ora. Sapa jenengmu? Pambuh marang aku. Panengah Pandhawa Raden Janaka. Janaka? Iya. Jan tansah nemu bejan. Karo ngawak tapuk lambemu ora. Indar aku lagi sedih, arep dijabarke ora senengane. Oh, lagi sedih. Asmane liyane kuwi ora ono. Kok dadak takon ngopo karepmu? Aku goleki pakku. Bapakmu jenenge sapa? Aku lali. Panjenenganmu mau jenenge Janaka. Dudu iki. Aku mau wis dikandhani karo kakekku parandene teko kene tek lali. Gandeng aku lali, Raden. Aku mergake tudono tuntunan tanganku tak goleki bapakku. Wong edan. Jenengan piyayi pundi? Yen desane aku ora ngerti, ning ancer-ancere ngerti. Ancer-ancere teng pundi? Gude ngalor terus. Bocah enom sing dieling-eling kok bangsa ngono kuwi. Iki lak Bulus Semar mau. Ora ngengki Bulus. Ismaya Jati. Jati Sampurna. Sampurna mil. Lho. Namine sinten? Bambang Wisanggeni. Oh, Wisanggeni. Buke ora ngerti jenenge, aku ngerti mau pake. Ning aku teko kene kok banjur bingung lali jenenge sapa. Inisiale napa? Aku wit iki mau inisial terus kok. Lho, inisial tegese pakmu iki hurufe sing pertama niku napa? Aku lali. Lek lali mang ngalih nggih, mang nyingkir kemawon. Ndang nyingkir, ndang nyingkir. Ndara kula niki wau, Ndara Janaka niku lagi sedih, lagi bingung. Yen mang ganggu terus tujune kok lunga. Sampeyan bejo lho ora dipateni kalih Ndara kula. Ngalih mriko. Iki mau jenenge sapa? Gareng Terios nami kula. Layak ireng nggih no. Enten apa? Sampeyan ngematne kula padune men ngerti yen kula melet-melet to. Ora. Alah ngecek kalih kula. Iki mripate loro tek ora akur. Iki mripate sing tengen iki malah mlerok nengen, sing kiwa mlerok ngiwa iki piye kuwi? Lah pancen duwe pendirian dhewe-dhewe kok. Mripate duwe pendirian. Sampeyan karepe piye? Goleki pakku. Lah ya pake jenenge sapa? Aku lali. Lali ora kena diogran ngono kuwi. Apane anake wae lali iki wong pirang-pirang ora ngerti kabeh mergo darahku lagi stres nih kok. Lagi stres. Bareng ngebir kali kula kok. Lah, edan. Mriko mung sak gelas aku ngentekne sak botol aduh. Aduh. Nuwun sewu. Sapa iki? Kula pun Petruk Kantong Bolong. Ngendi? Gulon. Karo sapa mau? Momongamu sapa? Janaka. Apane? Kula niku Gedi Bali.
Ning bareng bapak kali mbok sampeyan. Ing atase bocah lho. Kok malah bingungi golek wong tuane, kudune wong tuwa sing goleki anak ngoten niku. Mboten kok anak goleki wong tuwa, niku walik niku. Yen pancene mesake karo aku para gage tudono bapakku ana endi? Namine sinten? Aku lali. Mesake banget sampeyan iki. Kudune wong tuwa sing goleki anak, ora kok anak sing goleki wong tuwa. Ngoten niku. Wong tuwa putri, ibune sapa? Aku ya ora ngerti. Wah, mesakne banget sampeyan. Kudune ibune sing goleki anake, ora anake goleki ibune. Mulek kaya entut omonganmu. Cah cilik senane nggih dolanan. Entuk jatah rokok mboten? Jenengan cah cilik ra entuk ngrokok ndak watuk seneni mboke. Nih. Apa doyan? Apa-apa doyan kula niki asbak. Dadah, makasih. Yuk. Ayo nanti. Klitih. Kowe ora ngerti to lho, yaine ngene rawan ora ngerti to kowe. Rumangsamu. Nang nggenku ya, lek wanci bengi kliwat jam 10 ngono kok nguyuh, mesti dicekel. Mergo ora tentrem ya desamu, ora tentrem. Wong lanang lah jam 12 bengi metu kok ngomah kok nganti nguyuh, dicekel. Sing dicekel uyuhe. Bingung betamu sedikau to ora. Nengane angel sampeyan ngincar rembukan sing apik ngono. Wis ngene. Saiki ngene wae. Yen sampean goleki pakmu, ya saiki tak terke. Yen perlu jagat diubengi ping 17 ora masalah. Ngubengi jagat goleki bapak. Ya ora apa-apa kuwi perjuangan seorang anak kok ya. Ngono kuwi. Kejaba lek anakku walon sampean rekoso kaya Ari Anggara ngono kae. Ari Anggara ya apa to? Ora ngerti ta kowe? Ora ngerti. Iya lek nerangne ngene basa ngene iki tesan. Wis. Kula tak ngetuk ning jenengan, rekoso ya wong loro, mulya ya wong loro. Ngubengi jagat bareng aja mandeg yen rong ketemu karo pakmu. Golek luwe piye? Mangan no. Ning ndi warung akeh. Sing bayar aja kuwatir, engko kowe tak bayar rono engko kowe. Politik kowe, praktis aku. Wis ngono wis. Aku nonton Ndara Janaka rekoso, Ndara Arjuna. Sik. Kosek. Ngata. Ene apa? Sing lagi wae kok ucapne apa? Ndaraku lho, ha? Ndaraku jenenge Ndara Janaka. Liyane bar kuwi nyebut apa ki mau? Ora nyebut apa-apa kaya. Sumpah ora nyebut apa-apa. Ayo, sing kok sebut mau apa? Ngaku ora? Wis kaku aku. Ngaku ora? Tangkis. Modar kowe. Tangkis. Ilang nyawamu. Gletak. Ora sik. Ndara Jan. Nah, kuwi. Ayo, nang kono. Sapa? Janaka. Liyane. Ora nang ndara kuwi mung siji kuwi tok. Aja nyekeli weteng to. Wetengmu gedhi sine apa? Gajah. Lah iki ta telalene. Dadah. Ndara Arjuna. Nah, kuwi lho. Kuwi jeneng tak goleki kuwi. Nyapa ya kowe ngoyak kowe? Kudu lanange ngoyak ora. Kowe arep LGBT kowe mesti arep ora. Sik, rene. Jenenge ndaramu sapa wae? Sapa? Ndara. Ayo sapa? Sisi. Loro. Tuh, papat sikil gedruk. Jenenge ndaramu sapa? Kok nutuke ndas terus to, kocak ndasku lho. Kocak. Kocak tak iso nambakne nek kowe kok. Engko tak tambakne waton rampunge gawe. Sebutno jenenge ndaramu sapa wae. Siji. Aja nangis. Ndak ilang manise. Sapa? Janaka. Ayo, loro. Permadi. Telu. Kuntadi. Sapa? Cahya Kuntadi. Sapa? Anaga. Sapa neh? Mahabau.
Kulino main kowe mrene. Kariten. Sapa meneh? Wis ya mek kuwi tok enek liyane sing mau kok sebutake. Ayo, sapa? Lali lek ra diurutne. Kok ngarep Ji? Janaka. Lo, Permadi. lu, Danan Jaya. papat, Kuntadi. 5, Mahabau. 6. Iya. Lagi tekan wis ngletak kowe ra gelem ngaku ora? Ayo. Liyane kuwi apa neh? Ayo, liyane. Sing ning lambimu lho. Janaka tak cepetne ya engko petanana dhewe. Ya. Janaka Permati Kuntati Mahabau kumbang ali-ali langgo Arjuna. Nah, sing mburi dhewe iki mau. Sing kok. Diamput iki. Tangan lebokne cangkem. Mangsane enek film dilebokne ora cangkem ngono kuwi. Nyapa to, Truk? Nyapa? Rene to arep banyak. Sing kok sebut ning lho. Arjuna. Arjuna ngapa? Kuwi bapakku. Sik. Gus. Bela. Nglimur ta wong bagutnya. Kowe mancing to ya ini. Apa enek entuk serandal pol-pole? Minggato. Nika anak bocah ngaku anakmu jarake anak Arjuna. Arjuna lumang jagat kreping langit nak nggih jenengan. Teng donya jane gulane gampang. Ning donya sing ganteng mung loro tok. Siji Janaka loro kula, ngono lho. Minggat walak plimpeng ora. Sampeyan rano Ora aku nang kene bae. lho, nek pengen petho ya ora dibutuh kono. Kowe gelem ora? Nggawa rene ndaramu Arjuna gelem ora? Janji ora gelem aja takon dosa. Wah! Nesu nek ora. Gus, Agus. Ngono apa? Nika Raden Wasyun Ganiyun. Jare ngaku anake Arjuna. Nika memper kali jenengan meh padha ya abrebetan. Mbiyen pas demenan ning ndi entuk kuwi. Lambe kok keprok. Senengane. Kowe wis sanggeni. Ya. Arjuna sapa? Pakku. Bapak opo? Bapak Pocong. Dudu watu dudu gunung. Sabamu ing sendyang. Pencokamu lambung gering. Prateng wisma si Pocong mutah guwaya. Hei. Ki lho golek ayahe nang kene iki lho. Yen pancen ngaku anak Arjuna. Iya. Mbokmu jenenge sapa? Aku ora ngerti. Ana janjimu lendang biru. Alhamdulillah, Mas Gareng. Iya, Truk, Pak Jan. Marem banget bisa nderek silaturahim meneh ana laladan Madiun ya, Truk. Nggih. Menika ngestokaken dawuh timbalanipun pepunden kula Bapak Dr. Andes Haji Siswa Murtono SPD sekalian Ibu Hajah Yuyun. Nah, gandeng Bapak Siswa Martono menika panjenengan ngasta dados guru. Pramila mboten aneh mboten mokal. Anggenipun mahargya putra Mbiwada Siwi ingkang kepareng rawuh ngestreni menika kathah sanget merga pancen ya kadang utawa kancanipun Bapak Siswa Murtono kuwi pancen ya pirang-pirang. Iya, Truk, bener. Dadi piyayi kuwi grapyak utawa ora kena ditonton pinuju kagungan kersa ngene iki Mas Gareng. Yen kagungan kersa sing rawuh kok kathah pirang-pirang, mertandani lamun to pancen sing kagungan kersa piyayine grapyak semanak karo dulur apik, karo tangga ya becik. Lah kuwi. Kala mangsa ana ya Truk piyayi kagungan kersa malah tangga teparu ki renek sing nyengkuyung malah tamune kok ado-ado tok sing teka ya Truk. Nggih, ngoten niku. Nah. Sowan wonten laladan desa Kuwangsen. Api ya desane iki. Nggih. Kuwangsen. Nek kaya basa Cina apa piye ngono? Ha iya. Ing Kecamatan Jiwan, Kadipaten Madiun. Gandeng sampun marambah makaping-kaping. Kula dipun tresnani dipun rangkul dening para kadang-kadang para pepunden ingkang mapan wonten ing Madiun. Pramila tandha bekti kula lan tandha matur nuwun kula dhumateng Piyai Madiun.
Rekakipun kula nganggit wujudipun dandang gula magepokan kalian wilayah di Kabupaten Madiun. Upamane piye, Truk? Nggih, nuwun sewu. Saka ndlopo ngalor kebon sari gemarang etane kare sawan jiwan wungu bale reja lan wana asri pilang kenceng mejayan caruban lunalun yen mangetan neng saradan kecamatan wis kundang alase jati Madiun kampung pesilat. Tepuk tangan untuk Kabupaten Madiun. Aku tak melu nganggit. Napa Mas Garing? Rumpaka babakan Kabupaten Madiun ning magepokan karo panganan utawa kuliner. Upamane, Rungokno. yen kuliner Madiun wis komplit, ora larang rasane nyus tenan. Burder cokro yen rotine, tahu tepo lan telur sego pecel wis nomor 1. Ayam panggang jan nikmat brem kase Madiun. Yen soto jalan kutilang sego jotos ra lali rujake petis. Yen gudhe bakul bikang Apik-apik ngono kuwi. Ayo, tegere ngrengga karo wilayah di Kabupaten Madiun, klebu sak daharane Madiun kabeh sarwa mirasa. Heeh. Sing paling mirasa mburi dhewe mau. Ya, ngono iki. Puji kumuga Nanti sarine pokoke awake dhewe nderek nguyung-nguyung anyeng kuyung marang hajat niate. Kanjeng Rama Haji Siswa Murtana ya, Truk. bener, Gong. Mula kang mangkono ya wis sak gaduhing nalar sak kadare laku awake dhewe le ngaturke panglipur bisane ya mung kaya ngene wadine menawi wonten kirangipun nyuwun pangapunten ingkang agung. Iya. Ora kurang kita ora nyenengke ya potong kowe bayaramu ora. Potong piye wis dilunasi ndek awan pisan. Loh, wis lunak. Wis lunasi sesuke kari pringis. Lah iya piyai tanggung jawab iki ngono kuwi kaya Pak Siswa Murtana kuwi. Ayo. Lah gandeng panjenenganipun menika piyai Islam dasaripun dados haji lan garwanipun nggih Bu Yuyun ya hajah. Saiki genti awake dhewe ngaturake lelagon sing bernapaskan Islam, Tru. Upamane Karo kanca-kanca mbiyen iki nate latihan tur ya di apa kuwi dampingi secara langsung oleh yang ngripta wujude tembang kuwi. tembange Eman-eman. Eman-eman. Ngono kuwi. Karyanipun dosen kula Pak Waloyo ing Isi Surakarta. Wah iya. Kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Siswa Murtana kalian Ibu Hajah Yuyun sumrambahipun para sutresna budaya pandemen wayang kulit ingkang manut jam kula menika sampun jam 2:04 parandene tasih kathah para sutresna budaya ingkang nenggani keparengestrenipun wonten mriki menika dados bukti lamun ta Madiun menika piyayinipun remen kalian budaya seneng kalian jati dirine bangsa tegesipun Piyai Madiun adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Ya diaturake, Truk. Nggih, karo nggih ngeling-eling. Nah, iki suwi ra metu nggih. Monggo, dipun aturaken. Eman.
Kakung mupeng taman Sriwatari ing tangahing kutha Solo